Sedulur buto, wil katak sini lan buto garu langit. Kepiye, kepiye, kakang buto puno. Iya, kepiye, kakang buto puno. Ngene, sedulur. Piye, onggenmu, netepi kewajibanmu, titai sang prabu dalem rahwono, supaya ne opo, supaya ne eron-eroni, bangsa wanara ketek-ketek, sing wis gawe tanggul, opo wis bok lakoni, wis bok kerja no. Wah, wis siap kabeh kakang. Iki ngono mau. Aku lan sak bolo koncoku, yo buta yuyu rumpung barang, wis nindak no opo sing wis dadi. Opo sing wis dadi kewajibanku kakang. Ya. Loh. Kae nalah buta yuyu rumpung sempoyongan rene iki. Kena opo kae? Waduh, kakang buta puno. Kepiye buta yuyu rumpung? Ngene kakang. Aku arep matur kakang. Ketiwasan kakang buta puno. Wah, dia ngomong, aja ngomong ketiwasan wae, ana apa sejatine? Nganti tak ngerti kok kene, awakmu sempoyongan mlakune ora jejeg. Ngene kakang. Iki mau nalikane aku tugas netepi kewajibanku diutus Sang Prabu Dalem Rahwana supayane ngungsir ana ing tanggule sing wis digawe bangsa wanara ketek-ketek munyuk sing wis gawe iku. Wih, ketiwasan kakang. Ana ketek. Wah, ketek rupane putih kakang. Tapi sakwise aku ngungsir, aku dirogoh kakang. Wah, kepiye? Dirogoh. Iya kakang. Aku dirogoh. Dibuetet. Wah, nganti teko dasaring samudra kakang. Wah. Lah terus kepiye kelanjutane? Buta yuyu rumpung. Ngene kakang. Sakwise aku madhep karo sing jengene ketek putih. Nek ora salah jengene ndak sapa ya? Jengene Hanuman kakang. Hanuman. Iya kakang, bener Hanuman. Aku tadu. Aduh kesekten kakang. Wih. Ora dikira sing jengene ketek munyuk putih iku. Wah, jan hebat tenan kakang. Bareng aku di selentik, di cuotos, wah aku ngelimbung jempalian kakang. Nganti aku nyungsep, wah. Jebule. Ora dikira-kira. Oleh ngantem aku nganti aku resobah kakang. Iki ngono pirang-pirang jam lagi iso tangi kakang buta-buno. Wah, ya. Neng ngono, aturmu tak tompo. Iki ngono. Buta wil tak katak sini lan buta garu langit. Wah, kepiye kakang buta puno. Sedulurmu buta yuyu rumpung wis digawe sempoyongan koyok ngono. Apa sing perlu buat tindak no sak mestine? Wah. Aku ra bakal terima yen sedulurku digawe sempoyongan kakang. Kakang buta garu langit. Ya. Aku ora bakal terima. Yen buta yuyu rumpung iki wis tak anggap sedulurku dhewe nganti digawe sempoyongan. Yo, aku bakal budhal golek iseng jengene Hanuman. Wah. Yen perlu tak puangane. Wah. Yo. Kono, gage nang golek Hanuman tuntut bales apa sing wis dilakoni Hanuman mergo wis gawe kancamu, sedulurmu, yo buta yuyu rumpung. Nganti sempoyongan. Siap, kakang. Kakang, wil katak sini. Kepiye, buta garu langit. Iki bener ta ora iki? Iki ana kethek putih iki.
Hei, ono pawongan buto-buto gede-gede dangah-dangah ono ing kene iki arep lah opo? Wah, sopo siro? Sopo jenganmu? Aku abdine Sang Prabu Rama Wijaya yang jejuluk Anoman. Wah, bener kakang, pil kata sini. Iki Anoman. Cewek gawe dulure dhewe. Buta yuyu rumpung nganti sempoyongan. Piye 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 piye? Hei, Anoman. Kepiye? Apa bener awakmu sing gawe sedulurku buta yuyu rumpung nganti sempoyongan? Ora klarobah lan nganti ndase bileng kok keplak ndase. Wah. Aku abdi dalem Sang Prabu Rah Rama Wijaya. Amarga sedulurmu kadangmu buta yuyu rumpung wis gawe kurang prayogane tumindake merga wis gawe gugruk jungkure tanggul sing wis digawe bangsa wanara. Wah ha ha ha. Pancen iku wis ditugasno Sang Prabu Rahwana. Wei, munyuk putih. Kowe aja sok sekti, aja sok mlete, aja sok jaduk kowe. Lah terus karepmu kepiye? Aku karusa iki sedulurku buta garu langit. Bakal nuntut bales apa sing wis mbok tumindakno karo sedulurku kadangku yaiku buta yuyu rumpung. Pancen buta yuyu rumpung winginane enak-enak dusel-dusel ana ing dasaring samudra, ana ing ngisor tanggul, tak buwetet ndhase. Dambak rambuté nganti jemburik kabeh. Wah ha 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 ha. Kowe mlete banget. Sepiro sektimu, sepiro didayamu Anoman. Apa sadurunge awakmu ora ngerti tigdayane, kuasane, sektine Anoman? Blas ora tau, dung blas ora tau ngerti. Ya. Terus karepmu piye? Awakmu ngadang-adang aku. Ana ing kene iki karepku aku bakal nuntut bales lan jajal kesektenmu Anoman. Ya, yen kowe kepengin ngerti digdayane Anoman, yen kowe kepengin ngerti sektine Anoman iki, nek trimo dapur-dapuramu bakal pecat saka kene iki. Wah Anoman, aku iki buta garu langit. Buta sing pilih tandin lan sekti mandraguna. Apa meneh kowe Anoman? Atusan koyok cacahe koyok dapuramu bakal tak emplok kablong ana ing iki wetengku. Yo, buktekno. Yo.